Ayo wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka Jamus Klimasada diboyong sinuwun Ndarawati. Heeh. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi. Ngene wae Tru kowe sang ora? Sangu. Dikumpulke ayo tuku pethi. Heeh. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to. Aku pancen ndek cita-cita ya, Tru. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madheg pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ora gleleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngapa-ngapa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa karo duit ya, Tru. Ah iya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Tru. Ah iya wis ben mengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midanget ature awake dhewe Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Klimasada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi rak panyokra bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Klimasada ilang terus mantane terus pendana. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit. Nek mati terus disetrum dadane. Jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedelo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Tru. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak ki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik ki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo nek wong tumindake apik. Lah kok bapak ki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak ki urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku ora seneng nek karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandros Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak mbuh kanane bapak engkul mari apa mati wis pasrah sing gawe urip yo mangkat bae Tru. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ha iya. Wah cilaka iki Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tenguk-tenguk ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Ndra. Kowe nang Ngamarta gawe kisruh. Nyo tampan ana dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora satok tetah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon kok piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho. Nuwun sampun Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora? Dinuta Kang Rama ora? Modar. Ora. Ning diutus Prabu Puntadewa. Kon hukum gantung karo kowe Pedro. Kono minggatno. Kono minggatno. Senengane ngedeg-deg iki ora. Wedi rewe. Ayo wedi kok tuku mati ora wedi.
Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Udar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe, Petro. Mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampan ana Petro Gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nemburi kowe tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru, Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Karkaca Ndarantarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Mudhar kowe. Karo Bagong. Mudhar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nengsel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok, wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndarantasena iki ora dadak. Lho, tangane wis mlebu sak njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Aku iki wong duwe jati diri, arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngenten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih to? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lalakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? Ah ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Karkaca Ndarantarja. Ah terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok ngelek-elek. Aku gampang malik apa wonge. Oh men oh. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndarantasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga. Terus sing asli teka. Sapa iki? Madani aku. Tis. Wah, ana Werkudara sijine idak cangkemmu cerot. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab.
Ora kaya Bagong iki gowa gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Canggleleng ya wajake. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae nggih. Iya to ya? Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye lek sedakep? Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko ora usah omong jeneng wis semedi kok omong. Wah iya ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat. Muga-muga kelakon penjangkaku, Tru. Tete prani manganak hanung paricata. Balume mbak lamun mambeng lerombak ing samudra hangrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Kira Petra kantong bolong sumawur Kira Bagong wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kok wis malih to? Ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kok kaya ban gembos? Werkudara ini arep omong mesti. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gedhekke sithik. Engko nang jeblok. Ora. Kok rajeg? Anu pentile bosok. Coba tak cobane ya, Pak. Wah. Antasena. Wah, tutuk modar kowe. Anak kula anak Antasena. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pakde, jagat kok padha jagat pangestu karo. Nggih, Antasena nggih. Wah, Pakde Mandura aku ngaturke bekti katur. Yo, tak tampa maksune Pakdemu tampan ngono. Lah gegem dadekake jimat. Adikku, adikku. Werkudara. Le ngerem ki wis. Kula bali kok das ora. Bolodewi. Nggih. Bolodewi. Kurang gugong ndak konangan. Iya. Bolodewi kekengku. Yayu padha Raharja. Beda. Lho. Aku karo Raharja beda. Aku Werkudara Raharja bakul bakso. Kowe ora kena sembrono lho, nek sembrono konangan. Engko nek anak-anak tekan kene, Kakang Raja Antarja tekan kene, ledho ngandani sing apik-apik. Nggih.
Siap lho, Gong. Oke. Yo. Aja lali. Aku gampang lali ya. Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Semantel. Jenananggan. Loh, warku dorong apa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjada tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe ki edan kowe." Petruk Bagong kuwi abdimu. Lah kok arep cekel ki sing ngakon sapa? Nek kono muni, "Kowe ora ngawu, iki wakmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kok njur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Prenggondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Werkudarane mumet. Gathot. Piye? Gathot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono? Tutuka. Dong aturaken bekti kula Kunjawa, Gatotkaca tak tampa. Pengestune wakmu Mandura tampanono. Kula pendhingga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatotkaca. Tak tampa. Pengestune bapak. Tampanono. Sing ajeg. Iya. Negarane gagal. Kene menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo wamu Mandra iki piye? Kala wau paring dawuh kula supados nyandet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kosek, kowe aja ngawu gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandet ponokan Petruk Bagong iki sapa? Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan opo piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lha kok dadi kowe apa jenenge kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandet Petruk karo Bagong iki nalane piye coba ta? Kala wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papan. Lho, edan, mengkari papan. Iki monggo wonge 5. Iki. Lah kok men dadi papan? Paman Sedewa Kesah Adri menawi Kanjeng Rama. Mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora nrimake lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gatot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku. Kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki merga pamudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong.
supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ngajek suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kepentut-pentut lha aku. Aku wah ngono dus. Mulane kok aku kok mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik, hah? Aja gedhe cilik. Aku alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo menake gedhe sok cilik. Ora edan, iki kuwi Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nek aku wangun. Iki sandal ora kan kene. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendro. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Oh, Truk. Grup yo andro. Kae iki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Kae iki tes larang-larang bayar larang-larang kon dolanan. Heeh ya. Ayo. Nek Ndara Antarja tekan kene ngati-ati lho, Gong. Sembah pabekti wa Mandura ya Antarja tak tampa pangestuku tampanono lho pendika jimat paripin daerah ning kasandursan Rama Kyai kula ngaturaken bekti Rama Kyai yo Antarja tak tampa pangestune bapakmu tampanono lho pendika jimat paripin daerah ning kasandursan Ki menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warna ndi madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh gribete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakku ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya, sadar aku. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe ya padha karo karepe Gatotkaca? Mengkaten. Dian. Iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Weh, lah dalah kok kaya ngene lakon. Wis. Wis lunga? Wis. Wis lunga wis wah. Aku iki lek omong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gede. Mau gede kedep ya iso. Wah. Wis aneh kok wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sukapan. Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndara Antasena. Piye apik saka njero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik. Saweruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan
tekan kene, kowe lagi badar. Oh, gah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan. Lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel Nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene, Werkudara. Wah, iki menungsane sing padha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Pancanaka. Pancanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok sampa nyono. Ya ganti ra kena. Meng sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semikir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorira. Piye? Aku ra ndek kuku, tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sing disuduk pas nggon dodone bapak penyuk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku itak-itik. Kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih. Mundur apa? Kula menika malah bingung wae. Bingung piye? Menapa Kanjeng Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku men pengen weruh yen to kowe iso mripik karo Petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kok sik Werkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur kemawon. Bloko suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai lenggah wonten ing mriku maring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langku-langku mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Lho. Lah apa ana manungsa sing padha rupa karo Baladewa? Sanjae blas lanat kuku karepe Werkudara aja menenge. Jane wong daplok menungsa ora tatanan wani madha rupa karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Nggara kadangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Lho kok jlamprong? Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki ana Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak dasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae, ning kene wae. Kecut cangkemku.
Setan karepe dhewe Werkudara. Apa? Lagi kon menungso. Nggo karepe dhewe. Aja ngawuh gawar ngawur. Iki Natamandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa. Kowe sing memba rupa. Wah, ngaku wis apa? Aku Bagong anu ngomong. Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe greden karo modar dening aku, Pak. Wah! Apure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Nggih. Aku wis disikep, Truk. Ngati-ati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang ki tak sambi omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan ki iso suwe. Kadang lo tak nggo mikir liyane lho. Bal-balan mbok ngopo? Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Pole dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Ngopo? Pecah ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo aku. Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Limasada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong pustaka Jamus Limasada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Kaya nglelengi ra jamak-jamak. Dadi Werkudara pisane sapa-sapa ditendang. Antasena. Apa, Pak? Kowe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Mak cilik tok tunduk ya lara atine padake ora. Antasena.
Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wasu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong ora? Kangen ya. Ya engko tak temok karo ibu. Nan, ora. Tenan ora mempeng bae. Oh iki Pak, dadeke kaya wingi ngene. Baleke. Aku wegah ning kene tengok karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, Bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Oh, rasa tekan esuk arep ngono kuwi malah entek ki ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki Bapak piye? Wah, ya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunging perkara iki kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu mandura gelut. Pakde. Sabar, Pakde, sabar. Wah, buku karepe dhewe manus maning jajaran. Sungertaning kawana, Strayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari. Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Baladewa nesu kok hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to menungso ra tenan. Kowe bayi gawe pirane wong tuwa. Sik to, ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkirono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja. Agine ra wani ora. Ah, kanjani ngayal. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iso kuwi. Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari, Februari, Maret, April, Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Weh lah. Aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo Wakmu Erawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe. Nek tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo Wakmu Erawati. Ora. Kowe tok usunane ora. Yo ganti. Wah, jan mulai kula dadi napa meneh? Dadi Nur Abimanyu. Rasah. Abimanyu ra melu apa-apa kok. Edian edan yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Lho, sik dadi Werkudara masa Bagong? Lah, setan tenan kowe iki nyang-nyangke wong tuwa. Ming Bagong kok dadekke Werkudara. Nyatane ya iso do rukun karo kowe. Do mlaku bareng nyatane bapak ya ora nesu. Bapak wis rumangsa keluputane. Nggone bapak nalika semana ngiklasake pustaka Jamur Simasada karo nundung Makcik Sediwa. Terus men do tekan kene sik. Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo.
Werkudara. Wis to gong kowe iki ngapa? Nek linggo kuwalik, Ndara. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi ngapa kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kowe. Pira? Mesok ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara. Yo. Baladewa Kakang. Yai Werkudara piye? Kuwi cangkem iso meneng ra kuwi? Wis malik dawuh sing Baladewa Kakang, Baladewa Kakang, kakangmu piye? Mboten. Ah, ya karang ketonto ya terus. Ah iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pakdi, aku tak matur karo Pakdi. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Cilik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Cilik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Cilik Sediwa. Mula ngendikane Mak Cilik Sediwa perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing membanata Ndarawati. Lan saiki wis langkon nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Cilik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Jodipati. Merga sing nundung Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati nggone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora. Waduh lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yayi Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Bonom wong liya nyandang Petro malim gen kula entek-entekan. Oh apa kok? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning gonamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene terus tak dol. Kowe ditagih semaya wae kok. Ora tak ngonone tegelon, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge ming lah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngeling rembug nang kene iki, Pakde. Rikat lampahing rata tan mantara. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Geram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna imbal wacana. Praptaning nata Ndarawati kadherekaken Raden Harya Setyaki kagiat sangging samya mulat. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta
kang miteran ning asta oh lho lah iki malah yen ngono bejo kemayangan Kresna apa pancen wis kakon padhang kana negara Ndrawati wekasan Jati wis kundur maneh marang Praja Ngamarta lho nun sewu kok Prabu kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta Gusti kowe aja guyon kowe mau tak tutke tak derekke sowan marang negara Ngamarta jare negara Ndrawati ketaman pegebluk mula tumuli aku nderekke sowaning Yayi marang Praja Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yo aku seksine. Malah ora mung aku Janaka ya weruh Puntadewa ya maringake pusaka. Nganti aku tegel nundung karo Dewa merga mbelani karo Kresna kakangku. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah kok ketiban awu anget aku Setyaki wonten timbalan. Mula ning dalan pun Kakang lak tansah rerasanan lawan Siadi. Siadi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun Kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane katon negara ingkang endah nanging kaya ilang kekuwunge iki ana ngopo Setyaki nggih kula kemutan Koko Prabu nggih seksinipun Setyaki kula nembe sowan dinten sak mangke menika Werkudara seksine Setyaki aku lagi wae sowan ning negara Ngamarta malah tak sawang Datulaya wis katon sepi tumulipun Kakang Ngambandir Gantara niti priksa kanan kiwa ning negara Ngamarta lah kok malah Koko Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe stripun badhe nyuwun priksa menika wonten lampang menapa lah talah tenan ora waduh lah kok ora merucut ucape Antasena. Kandhane kok. Apa ora? Pak, oh. Korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane. Waduh. Sak kira ki nek arep waduh. Ora waduh iki wis kebacut kok waduh. Wah, Sedewa, aku njaluk ngapura. Iya Dimas, ora dadi ngopo ya iki? Ngopo to, Bu? Suwene meneng wae kok cerewet to lah. Lah kae njaluk ngapura sapa? Wong Sedewa wae ora ana. Nek ora diwangsuli kok nesu. Gong, nun, meneng sik. Iki Lembuk Wigati. Siap. Menika ateges negari Ngamarta kedatengan telik Mangendrajala. Wah, ketekan telik. Ingkang dusta pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Waduh, mongko pun Kakang dadi saksi tama. Atur Nyai Prabu Tarawati kunjuk Nyai Prabu Darmakusuma wekasan Nyai Prabu Darmakusuma maringake pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Inggih. Werkudara tumuli mentala kelawan adimu lanang rak ngono to? Iya. Wis, perkara iki ora sandadak padha digawe getun. Jerengsing jeneng lelakon kuwi adile mung dilakoni, pacoban kuwi adile mung disandang. Iya. Mula sesuk meneh kuwi sing prayitna ngati-ati. Aja gampang kepilut marang gebyaring busana, aja gampang kepilut marang akeh raja Brana Picis, aja gampang kepilut marang esem kang manis sarta manuhara. Ingkang saknyatane kuwi bakal dadi racun tumraping para Pandhawa. Ya, aku njaluk ngapura, Dara. Nggih. Janaka Yai Prabu Darmakusuma dikanthi derekno tindak menyang ndi sowan ning Karang Kadempel Petro dalem bapakmu piye lho sampeyan pun prisane bapak loro wis pun dilek durung waduh mbeto napa ora nggawa apa-apa wah jeruk-jeruk ora masalah sing kecut wis nggo linu-linu untu ya mangane linu uripe ha iya tolong linu untune ha iya sowan ana ing Karang Kadempel Werkudara ya mengko manut karo ngendikane Kyai Semar ya kabeh diganti ning negara utawa ning Karang Kadempel elinga Pandhawa tanpa Semar tak kira bakal nungsang puyang lakone nggudel bingung numbuk bentus ora weruh kiblat yen tanpa nata Ndrawati wae tak kira Pandhawa isih isa nata marang uripe nanging yen tanpa Semar
Merga Semar iki pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap sapa ingkang cetakan kelawan Semar ingkang lali dadi eling ingkang luput tumuli dadi bener ingkang bengkong tumuli dadi jejeg. Yo, Koko Prabu nggih. Monggo dateng Karang Kadempel. Yo. Petro, nun. Sowan bapakmu. Alhamdulillah, Gong. Sinuwun Ndorobati barang areneng Karang Kadempel. Wah, wis Semar iki mung etok-etok jan. Ora, ngawur Semar. Pomeng golek sumbangan ya ora. Iki anak apa to ya? Anak kodhok. Ngayal kan. Monggo sinuwun. Koko Prabu, yo ayo. Ora Kudara, ya tak derekke. Antasena melu ya nggih. Ya Pakde ngestokake dawuh. Setyaki ayo. Monggo kula dherekaken Koko Prabu.